Wah, panas e kaya ngene sian. Kayak wetengku ki ngeluwe liyer, nek omah ki rene apa-apa. Nyantol barang. Puyuh, agahe wis cocok iki. Wis muga-muga kengko enek iwake apa enek buluse ngono tepak iki. Lek kaya enek wah diamputane. Tuh, iki mo lho. Ya, sikile bareng kenaan iki. Sarep golek panganane yo ngene iki lho. Tak keplesik. Dah. Wes jan cocok iki. Mulai kayak kelan iki lho. Enak iki. Ngene iki butuh kejelian. Wong arep mangan enak iku kudu gelem swara dhisik. Wah, lah kuwi jan cocok kuwi. Genah lek kae kijing. Tak dekekne kono sik iki. Puyuh iki lho. Jian oleh tenan iki. Wah, iso mbakar kijing tenan iki wis wetengku engko wis. Lha kuwi nyapa gemblik nang kono iki? Mendem apa piye iki? Woi. Lek. Ya ini turut kali. Wah, amputan ya. Hei, karepmu lho piye? Glogok ane bocah. Kowe iki lho golek apa? Aku bisa golek kerang iki lho. Ora ngerti karepku kok dadak. Kowe kok ndi, Meng? Ya golek lawuh to, Bos. Dah. Kok ndi, Meng? Kok pasar? Apa kowe? Piye to wong kuwi karepe? Piye to wong? Arep mau nyandi. Kowe kotok kowe. Iki lho tak kono lho, tak proses. Lah kok enak men we? Ora melu kangelan arep proses e. Ndek kene. Kose to, Bre, tak jelasne. Piye? Iki mu awakmu golek sing ngongkon sapa? Mak. Lek mbokmu wis to pikir keri, engko gak iso alasan. Saiki tak gawe anu kok ade mangan enak. Piye to iki? Lah ngene lho. Aku kan arep golek kerang. Yo. Jadi tak bakar nek kono kuwi. Terus wetengku liar kat mang. ngono. Kayak iki meng kerang ora tek enek. Ya aku malah petuk kowe beneran lho iki ngatak kok ya apa. Ya siki ae. Wis kok mbokmu ngurus aku. Beres. Legekno emang gak usah karep ngarit to. Ngarit gundulmu e. Aku melu golek kijing. Lha kuwi ya pekok, golek kijing kok adae saki gedeng apa piye iki? Alah sakaken cocok yo iki manut aku to mbokmu tak urusane kok beres. Iki Sik tak njukuk saku sik engko seneni. Iki gonen manut aku engko penak-penak. gemblik wong kurang ajar iki. Kongkon make malah jak masak ning njaba iki pekok apa piye jane iki. Engko lek takoki mbokku piye aku ngene iki engko. Mbokmu engko tak urusane, gampang wis to masalah kuwi. Lah kowe nyapa ngurusi mbokku barang iki? Pekok ya iki. Kan hubungane karo kuwi. Ade penting butuh iki. Ayo. Ya wis lek nang duit ana ya. Wah cengo malah kon duwite aku berarti njaluk iki, Meng. Ya ijole no. Wis gampang mbokmu ra mikir mbokmu engko tak pikire. Ayo gek ning rono. Pekok iki. Kurang ajar. Apa kok piye? Pokoke awakmu roh aku wis to, pokoke wis rezeki tok. Iki salah liwat kene. Wong kene gak was aku dadak. Lho mah aku kene arep nyebrang rel kaya wani ya ora oleh lek gak liwat. Wong rel ra wani nyebrang. Enek haluane. Ayo rasa halu-haluan. Iki pelo to iki? Pelok apa pelo? Pelo. Iki. Wah, sik entah enak ambune.
Ayo dibakar nek ngono. Pekoke bakari pelo kok. Lah ndi tembli sing mau nggo masak iki? Lah iki Watu apa murup pekoke iki. wis gampang lek kuwi. Wis ngene, engko timbang awakmu seneni mbokmu ngono to. Heeh. Tak cukukne alat, engko tapi prosesen. Wis Heeh. komplit kok ngono ya. Heeh. Wis ora usah mikir, mbokmu engko tak wis to karo aku manut. Wis, Ngene ya, engko lek petuk mbokku omong ngono wonge rong mulih ngono ya. wis gampang wis engko tak akali mbokmu iso. Wis aku tak njupuk alate tak nggone mbokmu nek mburi. 15.000 lho ki, Mang. Alah, 20.000 tak duki 5.000 engko. Ya wis, pekok 5.000. Wah, untung iki mengenek, Bre. Dadi bocah ki asine bocah ki rada cengoh, tapi diakali penak wis to. Iki mung pokoke Bre tak ngono kuwi mang. Dadi aku wis tak gek golek njukuk alate. Kon genteni 20, 5.000 oke. Wis. Lah ning ndi ki masake? Wuthok kok ngene kok. Peh. Kene. Matuk iki. Tutupi Pak, angine. Kejularen sik. Wah, untunge wetengku liyer iki mul jujune Bre liwat. Aku golek kerang renek. Bre ngengkel iki mengi. Tak kon njupuk ora gelem aku jek mesakne Bre timbang seneni mboke. Tapi untung mboke lho ya makar aku tak omongi ya manut. Wis gampang wis Bre tak akalane iki nggo. Wis butuhku kok mangan wareg wis njogrok iki nggo. Tek angel ram. Angine beantar. Hoi, Bre. Apa? Abot ya diwangi no. Pah. Repot musuh kowe. Wis tak jukukne berapa enak. Ayo kono. Sethik geni angel nang kene. Alah kowe goblok kok penggane cethik geni kok angel. Angine mbahmu. Sing penting ana mbokmu wis aman. Ya wis. Komplit. Mari ngene. Aku tak ngaso dilut nek kene. Mae keadalane yo angel ngono kuwi njupuk nyamahmu kuwi meng. Wis ndang ngaso kono. Jan blong. Bermelaku tapi aku menjupuk iki meng ya sepanggah. Wis beni padha penake, tapi aku ki menganu asline ngono. Garap Bre bocah pengoh. Diakali panggah ora ngerti. Wis beni. Aku dibolok Bre seneng, diakali penak. Gen repot dhewe. Aku pokoke roh mangan. Tak menikmati angin sih. Blik. Lah kuwi nyapa malah ngono iki? Ewang-ewang kene lho. Lah. Ndang kreno. Ketak ewangi. Kowe tak enteni kan mangi bangka cengoh ra barbar kok. Ya rene sing digawa kuwi mung disiapne apa? Sini dadak. Perintah ae. Tapi wis beni. Bocah lek cengoh diakali ra ngerti yo ngono kuwi. Ayo gendang. Iki lho. Tak ndang mateng kancane lho wetenge liyer. Hanyune iku lho nyapa lengo iki. Peh. Pot. Bismillahirrahmanirrahim. Sip. Kuwi engko wis kok umbah to, Bre? Wis iki mung takon umbah pisan nek pasar.
Ya pinter utakmu ya. Wes ayo. Apa ae iki mau juga iki, Mang? Ya komplit to. Ayo kita digarap ae. Ore. Bocah lek pekok ya ngono kuwi. Jadi tembeli lah beli. Lali ranggo lading ngomong. Oh kuwi. Wis. Aku mau selak wedi karo mbokmu. Makan rada caket-caket. Ayo beli. Kerang enakne mangan timun arepan. Aja dipangan. Lha kuwi wis mateng ya kuwi? Wis. Kene. Tak enteni kat manguk dadak. Gila. Dah. Sap. Wes, mantap. Mantap kan? Wah, lah iso merusuk ngene to, Bre. Oh, iya no. Terus iki tak umbahe. Piye nek kali. Wes, kuwi urusan aku tak ngurusi iki, Bre ya. Dirisi no. Ora usah dirisi. Pangan utuhan ngono dirisi pokoke. Gah aku ora dirisi. Tak umbahi sik. Wetenge wis kemelutuk ya. Resik. Wes manut request Bre aku. Kon ngirisi tak irisi. Wong jane ngene iki ora dirisi ra apa-apa ngene iki. Wong wah, pinter kok Bre tuku iwak. Iwak rempelu. Gurih. Piye beli? Aman? Ya beres no. Ngono lho, gantaku ki. Masa arep mau talu tutuan. Biasanya awak mangane kan utuhan. Berdimbah nek kali iki yo ngene iki. Berdimbah nek kali. Resikin neh. Telentel gurih, Bre. Bagi aku ngobrol iki. Arepmu. Woi. Minyak mana minyak? Wes siap to kono? Wis no. Kene. Nah. Nah, Pokoke bab ngono kuwi tak serahne awakmu. hotel. Oke. Aku bakal sacet Bre musuh kuwi. Iki nyerok gondol tepak, Bre. Masuk. Yes. Wes iki tutupen karuan tak golekne adune liyane. Lho iki lho serene, golek iket mangkoke. Peh. Ladeng rene. Cepet. Goro-goro geblik. Masak nek tegalan malian. Gendang kancane lho wetenge sak itu dipikir.
gerak cepat iki. Bocah polane kok kaya jangkrik Buka. kena sikil pitik. Ditutup, diublek-ublek. Aku ora ngerti yo omong ngono, Bre. Ini ki mu yo gara-gara kowe lembek. Masak malah kayak diuber-uber maling. Lah selak konangan mbokmu, biasane mbokmu lek wis sore ngene iki mlaku rono nyanggone mbok yem. Mulane kuwi. Wah. Nah, Ngene iki lho, Bre, aku golek sing nang nggon sing aman. Jantaku mengono kuwi. Aku ngeman kowe engko konangan mbokmu, aku seneni wae aku malas aku ra ngene iki kok. buka. Awake dhewe arep mangane nek delikan bre. Ini rangeman kowe tenan. Wes ayo selak iki lho. Sik ta, Bos. Buka. Ya sering lho. Blek-blek. Ya, ngono lho. Iki dilebokne no, iki lho. Wah, iya senjatane. Iki kuwi. Senjata utama. Renek spor liwat ya. Takon mandek kok emang. Mosok. Aku repot anu iki. Mandek kok sik kono aku. Wah, aku sawiran Pak Spur ket cilik sampai saiki. Lah kowe harus sepur yo sik iki kok Dit. Lah iya. Bre wis bre. Sik to. Tenang. Buka. Ngene jenenge perjuangan tenan bre ngene iki. Ngomongi kok. War mangan enak kudune ngene sik rekoso sik. Kari. Ayo, kebur. Lah wis ndang rene no, kancane kepanasan barang kok. Banyu. Kontal apa ora to jane peh. Hop, wis. Bre, ayo ndang rasa ngenteni kongko wis mateng kuwi. Wis enak. Suwen kuwi. Mantep. Piye iki? Nih. Sik. Ajamu. Peh. Iki Gampang.
bocah wengoh banget aku, pinter-pinter. Wah, ambune jangan ngalai sing jenenge toran-toran kae apa? Ya lho, nek nggir dalan toran-toran kae lho. Oh, enak gurih kan. Lesean. Toran. Iya les toran. Pinter utakmu. Wes ngene. Bisa dileh kowe. Gletakne kono. Kono lho, mangan kono lho. Iya, iya. Iki. Kono. Bre kene, bre. Yo, manut. Kuwi diumbah sik sendoke ndok kayu kuwi. Saleh. Kuwi segone iki Saleh. Iki mau njoko nggone mahmu mbokmu tapi ra roh. Engko tapi lek muni segoku kok pangan, kowe gayane ndak anu to. Yo. Gampang. Gampang. Wis iso ora? Kuwi piringe kuwi. Sam. Wis ngene, wis. Nanti aku. Arep mangan iku tuh. Dikongkon ae, Bu. Ayo piye iki? Wis. Wah, Jane kowe mulai njukuk meja no ya tepak to, Bli. alah mejo-mejonan. Mosok aku kon ngene iki. Ayo arang kading rekoso. Kowe ora tau rekoso. Repot iki. Wes. Ya cukup segone. Aku ngene ya, Bri. Wong iki mung ya sing pesen aku dadak. Wah. Pur mantep iki. Padhe mangan karo ndelok sepur to. Ada cilan rata sepur. Pol. Halo. Ada. Sepure dawa bae anu, Bre ya. Heeh. Sepur nggone anu kae ndek yo dawa, Bre ya. Kok Loh. Rayutan dicampurne. Mide lah apa? Kemangi iso godhong rayutan iso pekok. sing pekok iki kowe ora iso bedakne kemangi karo rayutan. Wah, awake demen kaya pas nemu momen terindah ya. Mau mangan terus enak jebur. Momene basa Jawa ta. Dengaren masak ora pedes-pedes nemen iki, Mang. Enggak wae anggere tak wae pedes ora tau entek kok. Oh ya bener. Aku mau nggo timun. Yo kene no. Iya to. Ngene. Tuh. Iso ora dicupangan iki. Mantep. Bladune iki lho, Bre. Lah, aku lho tepak. Kowe rasa komen manut aku. Syukur tak ubah.
Wis ngene, rasa mikir norno. Timun kecut, mbokmu timun kapan iki? Oh iya ya. Tengahnya blenyak. Mun tuwek bi. Lah pangane beli. Diterima ya awake dhewe iki. Mbokmu lek tuku-tuku ndang masak ngene iku lho. Timun lawas paling. Wong tuwek yo ngono kuwi. Gak sepur nah yo. Ora usah ngurusi sepur, urusan iki lho. Kowe janji aku nanti ngapusi. Ku mari ngene ngopi tenan lho ya. Iya toh. Timun tuwek rasane koyo uyuh. Wae ya. Vitamin B. B kompleks. Rangkes kamu kok yo entek wae dengaren. Aku mau luwe kan mang. Aku mau golek kerang mesti tak bakar tak pangan. Tak nggih ampet weteng. Untung petuk kowe kok beneh. Sosok neh ngene, Bre. Lek kongkon mbokmu gayane nyapa. Ya pisan-pisan ra apa-apa bendina ya aja. Ampun tak. Hah, weh. Kok banyu aku? Wah, kok wakah yuk. Kok mulai iki. Wes nemak. Heeh, kok mulai. Ayo sik. Ngelak apa ora? Tangan ceceramutan. Ngombe nyang irung, Bre. Hah, Salahe. Irungmu mok sereh lambe. Wes ayo lek nake ngopi ya. ya wis nek no. Kowe mengan ngejak ngopi. Kan wis entek iki. Mbok oleh Weteng wis kopi. wareg. Lah yo mbok oleh kopi mbok ora engko pokoke awake dhewe Wis rono wae. pokoke engko nginguk to. Heeh. Dene enek ya wis kono renek ya kono to. Renek ya Wis, sesuk-sesuk no. ngono ae. Kayak iki tak ringkesane pisan. Ya wis anu. Iki lak gone mulih lho ya. Wis gonen, oh kok mbokmu ya kek ono. Alhamdulillah. Wis kana diresi ya. Heeh. Bre ngejak aku ngopi. Ya iki wetengku wis wareg, iki wis bar salin. Wah, lah iki tepak no. Lah iki bre nek omah iki. Wah, ayo. Lek ku ngenteni le rambo sik jagong sik kene dulu. Iya no. Saiki lho, Bre. Awake dhewe wetenge wis wareg.
Ade wis barados macak mening. Lah mung mau janjene arep ngejak ngopi. Wis pirang dina janjene aku ra sida. Bedak. Yo panggah tak jak to. Aku ki pantang ngingkar janji ki pantang aku. Ora. Tapi kowe warunge wis rong genah to kowe? Oh wis, Ayo. warung cedek-cedekan kene yo enek. Wis. Kopi tok kan. Oke. Lah iya. Oh, wis to. Ya wis lekno ayo budal yo. Ayo budal. Ayo. Wis, ayo. Sik to. Iki nggone ngendi? Ya wis to manut aku. Ya wis ngono ya. Wis. Jarimu ngopi. Aku lapi kopi susu lho, Nggo. Sembarang wis. Aku seneng kok main susu. Wis Ayo. to, ayo. Ya wis. Ayo. Lah iki lho sing tak omongne. Bre, warunge iki ndi? Iki lho. Lho kuwi pok kopi to, Bre? Kopi-kopi Ya wis aku manut manut awakmu saiki. Wis to. Tepak iki buka. Mbak, kopi, Mbak. Lah aku ora kok pesene. Iya ya, kopi apa? Ya aku yo panggah susu no senengane. Susu. Ya kok kopi susu. Oh, alah. ngono. Iya. Kopi ireng kalih kopi susu, Mbak nggih. Heeh. Nggih. Wis oke, wis penak iki karek ngenteni ya to. Iya. Dilut kene iki piye to? Wah, Lah iya kan. bake utekmu ya encer ora Secepat ngapusi aku. secepat kilat. Tuh. Awake dhewe pesen langsung dadi. Wis domong ya. Delok utekmu kok umpane kok encer ya ini. Ya encer no. Bar kena kuwi emang lho. Piye to? Iwak rempelu. Wong jendel no. Ya. Aku iki wonge iki wis ngene iki. Karo kanca iki lho aku wis penakan. Sik to, Bre. Kemang kowe teko imbokmu apa ora? Kok iya. Tapi untungnya kok awakmu wae dhuwit 15.000. Mbokmu wis karo aku wis manut percaya agama. Urip. Oh, enak seger. Ha iya domongi kok ya. Cung geli-geli ya ngombe kopi. Seger kan. Ora ngrasakne sedina ora ngopi aku meng. Peh mangan wareg enak ya. Yo enak no genah lho sing iya. timbang iwak kijing enak kuwi dadak. Sujune kamu ya nggawa, ngono to? Ini duwe nganu ora wae? Apa? Gandengane iki lho. Duwe ora? Ya ada penggan duwe siap no dadak. Lah ngono lho maksudku ki. Lah ade kan wong loro. Heeh. Wong loro dadine ya pas sitok eding. Wah, ngene iki banget men to iki. Lah nyapa wong loro kok dadak? Wah, ora apa-apa wae. Wah, mau klomo iki barang rokok konoan. Rokok iki lek dikeki susu enak. Kowe ora tau ya? Susu enak dikekne kene. Tapi lek ning moto iki susu elek. Wis lan sumet. Yo, aku lek ra kowe ora anu. Aku rodok sanksi, Bre. Engko sanu kowe mung keseneni mbokmu ngono. Ora. Wong wis tak wae dhuwit 15.000 wong iki wisan iki. Tenang ae wisan wis gak bakal nganu. Aku seneng ku yo ngene lho, Bre. Dadine awake dhewe bareng mangan mosok kowe ngapusi amun jak ngopi dhisik arep mbok rondo ra sida to. Lha wong warunge lho bongkar. Piye? Mantep kan? Mantep, wis ngene. Aku ngene wis kok tukokne kopi, ngono to. Kayak iki wektune ketok ya wis jam aku mung di Semayan ngeterne wong, ngono to. Kok ngeterne Lina kemang, aku tak terne, ngono to. Mari ngene ade rek mulai. Ya lumayan kok oleh ngene me Lina, ngono to. Lina lek kenal kowe kan lho. Peh, Lina iki nyewa kowe. Lah piye ta dhewe dadak. Lah kok ramen wae ngono. Heeh. Peh, Mukakno iki wis wetengku wareg terus ngombe kopi, saiki PR ku karek Lina, ngono. Engko tak critani. Ngono. Wis. tak akoni kok beli. Kowe iki asline ya pekok tapi lek karo wedokane ya genah tenan asline. Lah, wong awake dhewe kok dadak. Wis kowe rasa kakean cocot kowe. Aku tak ngurusi Lina sik kae.
Kopimu entekno, aku tak kek persiapan ya. Ya Wis, ngono. wis, tenang tak bayarane. Aduh ngenteni kae meng. Iya iya. Wis, ngono. Oke, heeh. Ger.